siji, loro, telu, pitu. Songo dibalik, songo, wolu, pitu. Lah iki kan Mas tak bolan-balane kok kaya kleru to, Om. Aku iki jan mesake banget saya suwe mangan wong liyane iki do ngitung iki gambar sing kertas abang kae kok kowe kok ngono barang dopeni iki lho. Weh, lah iki kudu dopeni saiki iki kudu entuk dhet pira wae iki bersyukur, Om. Oh, beda mbiyen beda saiki. Mergane saiki dhet receh iki ya tak openi, ngerti dhewe to? Golek duit iki lagi angel. Pandemi iki lho, Om. Oh, lho iki tergantung awake dhewe kok sing penting iki awake dhewe itu memanage penghasilan iki lho sing ngerti. Jadi antara cash flow-nya itu harus diperhitungkan masuk berapa keluar berapa hingga terjadi BEP paling ora. Break even point. Apa kuwi? Wah, iki nek wong Jawa mbiyen buk ngono lho, dadi pengeluaran ora ditung. Sampeyan kira ngerti to? Sak durunge corona, wah aku golek bathi 200.000 iki mayir. Oh. Ha saiki golek dhuwit 100 wis angele ra jamak Om dadi ya. Ya mulane iki ya nek ming bangsa ngirit ya tergantung kan awake dhewe pemasukan kuwi sing penting ngirit kaya aku kuwi lho. Piye? Loh, aku sing jenenge lombok rak larang ta saiki ngirit bojoku anggar bar nyambel hari ini nyambel. Heeh. Ngko entek, mangan entek ora tak kon ngasai. Tak kon ngukumi jarang sik. Dinggo sesuk isih pedes. Ngirit lombok. Oh, adus. Kuwi kiat-kiat. Oh, adus iki. Adus piye? Ben sabune ngirit, aku esuk sing tak sabuni mung udel munggah. Engko sing manu sore ganti sikil medhu. Mosak iki sabun ya larang. Larang ngirit ngono kuwi. Oh, dadi kiat-kiat ngirit. Kiat-kiat ngirit ngono kuwi dadi antara pemasukan dan ngulang ku pemasukane sedikit angger dhewe pengeluaran sedikit kan teratasi. Dadi jangan sampai pemasukane sedikit keluarnya banyak. Ibaratnya itu jangan sampai tombok ngono lho, ngono ku. Mulai mulane iki tak openi mboko receh-receh ngene iki lak ya suwe-suwe dadi akeh to, Om. Lho la iya nek biyen receh anggere ana wong anu di separ pur asak itu pen mboko sithik wong. Sampeyan lak ya ngerti dhewe to, wis 6 sasi aku kira dodol. Iki pancen mergo dampake anu to. Ayo dampake Covid kuwi. Oh, mulane kok anggere mampir rene ming gerobak tok ora ana isine barang yo ngopo. Lah saiki piye? Nek lekulaan ngono ki nyilih dhet sapa-sapa ki iso. Le ndadekke dhuwit. Yo sing arep tuku sapa? Corona ngene iki. Dadi mbok produksi apa wae iso ming ledati dhuwit meneh kuwi sing angel. Ya kuwi mau kok yang paling penting awake dhewe 5 menit hasil kuwi mah. Kudu pinter-pinter ya. Kudu pinter-pinter 5 menit hasil. Nek 5 menit hasil ya kuwi mau dadi tombok ngopo-opo. Gali lubang tutup lubang. Ngene lah. Wis iki. Aja. Lho, suwe ket mau anu dibaleni pindro kok. Suwen kowe. Suwen piye? Ora nggodha Jumitri lho. Aku iki memberikan pencerahan kepada dia bukan kok anu. Iki mangandani carane ngirit. Bagaimana hidup yang ekonomis lho. Ngono kuwi. Lah iya. Jumitri iki nyala cuwe ya ayu. Aku agek iki tak mati kok sik. Ya anggere biasane anggere ngomong ngono kuwi mesti buri-burine. Ambu-ambune ya krasa anggere ngono kuwi iki mesti ada maunya. Nek Jumitri ora ana. Nek Cynthia ngono dene ngono kuwi. Tetep Jumitri. Oh tenane. Kok dengaren ngopo to, Om? Iki tanggal 13 ya, Jum. Ada tanggal 13 iki njuk ngopo? Ayahe tuku kota to ya. Lah wong tuku kuota kok dadak golek iku lho, mbok ya bari tuku. Lho kuota iki sing dodol nang ndi-ndi ana tiap prapatan ana wong dodol buka kios kuwi ya. Hah? Ning duite iki lho Jum net. Oh. Dadi kan niku lho kuota niku boros banget. Ha wong lagi entes tuku ya entek niku. Kowe iki tok ngopo to? Kan kudunya kamu menghargai le golek duit angel kuwi nek ketika tuku kuota ya le gunakke kuota yang sing bener-bener secara tepat. Saiki iki diret-iret Om, lagi angel golek duit. Ora nek tuota kok urung opo pir 3 dina sandang teki tok nggo muter opo? Ya ora nggo muter opo-opo. Pokoke nanu jum ditegakke jum. Ya.
Enggak, golek enggak, tuk mbas enggak. Tak terke. Enggak wae, lha kok yang ngene kok tak tunggoni. Lah ini tak nanu tak tukoke ning diret-diret lho ya. Awi antenan ya, Cuk. Pandani kok. Kok ta wae. Wae. Ya ya ya.